Bajing loncat slendro slendro mau bungi ben nembe yo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan kagem pesinggangan gerumbul kali batur. Ijan sukses oke. Camatane Banyumas, kabupatene Banyumas. Nggih, leren. Sing luar biasa kowe, Gus. Ya. Wayangan sebulan kok ping-ping. Terus wonten pamundutan mangke sing panitia. Gunung Sarine dhisik, Gus. Ya, sing lengger sinten? Pira? Iki engko anggar sing ebeng sikus karo sapa? Ayu. Sikus karo Ayu. Ya. Sing Gunung Sari Irma karo Rini. Rini. Nah, yuk, mangga. Jajal. Tembangin dok, alat timun sigarane dok. Ayo bangun negarane. Calungan mas. Mas Sonir, Mas Mary. Timun sekarane terus bangun negarane.
mendem Gus nyong bingung golek nambani. Indange kon golek panganan dewek. Dinana. Iya, panganane ngene panitiane. Ning temenan lho ebek sikus karo ebek ayu kuwi beda sajene. Sajene apa? Duit. Iya sih, Aki Marani. Ya. Gagae papa ketes. Ora ana wong gawe duit ya langsung. Saking sinten? Oh, Pak Dedi. Pak Dedi Supriyanto, matur nuwun Pak Dedi. Pak Dedi Semoga matur panjenengan nuwun. tambah sukses. Nggih, sindene 8 nggih, Pak. Nggih. Nggih. Sampun priksa beliau. Oh, nggih. Priwe? Ngemek-ngemek, umi ki ora ngemek bayar 200 kene ngemek. Ayo. Oh. Gus tenang bae Gus. Oh iya, jan ngemek maning ya, Pak? Wong kuwi napake lah sing ngladit. Oh iya, matur nuwun ya, Pak. Jan sugatane ten Damel mriki. teng mriki niku jan Nggih. keseten. Niki wonten dawuh Mas Togot. Nggih wonten daun napa, Mbak? Kersanipun sing dikersaka wonten ricik-ricik nih Pak, leres Pak. Nggih, niki nembe Pak Dewan nggih. Nggih, Pak Kades dereng Pak. Mangke Oh, setelah mangke siap nggih. Tenang mawon kula tenggo nggih Pak. Nggih. nyong arep njaluk siki lengger Wiwin. Iya. Karo lengger Kenti. Iya. Lengger sikus, lengger Ayu, lengger ini, lengger Irma wis kulina weru sing nonton. Iya. Sing senonton kuwi pada takon jane Wiwin karo Kenti bisa nglengger apa ora. Oh, bisa. Contoh niku, contoh niku. Ora tenang. Contohnya beda waduh, cengkire beda. Ya ngel lah. Cengkirmu karo cengkire Kenti gede ndi? Nggonku cekol untuk cengkir lah. Oh. Ayo. Ini. Oh, ala ge. Ayo. Ora sikus nang ngisor. Oh, anyong. Iya. Ngisor panggung apa? Ajeng kok dikeroyok penonton. Oh iya, aku Bali ya. Dawuh saking beliau Bapak Dewan kita Pak Dedi Supriyanto. Nih, monggo Pak Dewan. Nih. Nek boten kelentu saking partai PKS nggih leres nggih Pak Dewan. Leres. Siap mugi. Tansah dipun paringono berkah untuk memajukan Banyumas yang tercinta. Tepuk tangan buat Pak Dewan kita. Amin. Nih. Kericik-kericik apike buka bonang. Nih. Aja mepet-mepet kan karo Ayu. Iki karo sapa? Wiwin. Wiwin. Oh wes. Iya. Pengen bakso apa? Arep bakso apa ora? Arep bakso ora? Ngomong kemepetan kaya iki joget ku. Arep bakso apa ora Mas Togo? Ora. Oh ya wis. Dalang kowe rialat. Lah, rialat ya kena dahar sendik mbok lah. Ya, mbok kurang pantes. Oh iya, nggih. Ya wis indene Mas. Nyong gawe lengger iki. Ya. Ceritane ki lengger Kenti. Ih. Kowe yo udu lengger lah. Masa klambine lengger kaya arep padus. Oh. Sing bener lah. Seneng ngelik produk. Wes sing gawe kae. Omongan ngene jar jujuki apa kok jujuki kaya kiye ki jajal. Ora bisa ngomong apa ya? Ya. Mbak siapa ini namanya? Mbak Evi. Ayu banget. Kayak Mbak Evi ya. Oh, bisu. Ayu. Yo kiye ki ora ngomong. Oh. Tidak kok. Mulai ngiping sing bener, Mbak. Ya. Oh, lengger. Lah apa krungu ring kendangane wong bisu ya? Krungu kan bekayune. Pun mangga dilenggeri. Niki bar niki ketikane Mbak Evi mau nyanyi nanti Mas Rabi. Boleh. Ya. Cair. Yo, ricik-ricik. Coba bayi. Tiro ketak ya. Rama,
Lengger Wiwin dan Lengger Ayu pamundutan saking Punde